iso turu mergo tansah kelingan marang sliramu ning netra katon nyata esem kemuyumu ati tansah tratapan naliko nyanding sliramu. Oke, bersama Bolang juga luar biasa ada AVS Production Gojes. Sing gatel ya ono. Spesial buat Mas Manto saja sih bro. Batin iki yen ora ketemu marang kelip lintang katitip ke rasa kangenku wis pirang-pirang bengi ora bisa